Tapi mohon maaf Pak Bu, dulu di Jawa Pos itu ada tulisan tahun 2018. Dulu Gusmi, sekarang Gus Miftah. Langsung saya bantah. Gusmi kuwi ra kena dibanding-bandingke. Kayak lagune Farel. Kenapa? Gusmi itu wali. Yang namanya wali, apa yang dia miliki? Karomah. Beda karo dukun-dukun sakniki. Niku bukan karomah, niku bukan maunah, apalagi karomah, tapi dobos-dobosan. Oh tenan. Maka kenapa kemudian dikatakan oleh Nabi, ittaqu firasyatal mu'min fa innahu yanzuru binurillah. Takutlah kamu dengan firasatnya orang mukmin karena mereka melihat dengan cahaya dari Allah. Beda lah karo dukun le. Ketoyo ana wong stroke, disetrum nganggo keris. Ternyata keris itu kuning Shopee. Tenan. Mila nyuwun sewu nggih, bocah-bocah Banjar kudu bedakin di mukjizat, di karomah, di maunah, di sihir le. Hari ini saya dilaporkan sama pengacara dukun di Jakarta. Yang dilaporkan saya sama Atta Halilintar. Gara-gara podcast saya tentang dukun. Padahal saya bilang dari awal, saya pengen mengedukasi masyarakat jangan sampai tertipu oleh dukun. Semuanya saya sertai dalil. Dukunnya marah-marah. Padahal saya bilang, man ata arafan au kahinan fasadaquhu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Barang siapa mendatangi araf niku napa? Peramal, au kahinan, dukun, fasadaquhu bima yaqul, dan mempercayai apa yang dikatakan oleh araf atau dukun, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, maka benar-benar dia telah kafir dengan apa yang diturunkan kepada Nabi Muhammad. Artinya apa? Orang yang percaya dengan dukun itu mengingkari Al-Quran. Dukunnya nesu, gara-gara saya ngomong apa? Kenapa bilang, Gus, kenapa dukun dipanggil paranormal? Iya, karena yang datang orang abnormal. Kenapa dukun dipanggil orang pinter? Jelas, karena yang datang orang bodoh. Maka saya bilang, dukun itu aneh. Anehnya di mana? Jualan penglaris. Tapi nggak bisa melarisi dirinya sendiri. Jualan pesugihan, tapi dukunnya miskin, kan goblok gitu loh. Kalau memang pesugihanmu mandi, kenapa dukunnya nggak kaya Pak? Jualan nomor, katanya nanti malam keluar. Kalau memang nomornya bener, kenapa nggak kamu beli sendiri? Jualan pelet, pengasihan, tapi ngopo oke dukun kok bojone merongos. Lah bahasa saya ini katanya dianggap menistakan dukun. Cie, penistaan dukun pasal opo kuwi. Saya hari ini dipancing-pancing, Gus minta gimana dilaporkan polisi? Enggak bakal saya tanggepi karena saya tahu itu hanya orang pansos. Malah dukunnya orangnya bilang sama saya, yang pansos itu Miftah. Jangan salah, followermu di Instagram hanya 25.000, aku 2 juta lebih bro. Sorry ya gitu loh. Kok dibilang pansos? Sing pansos cangkemmu, Cuk. Aku yang ngono ta. Islam adalah agama cinta. Islam oleh Allah Subhanahu wa taala didesain sebagai agama yang penuh dengan rasa cinta dan kasih sayang. Itulah alasan kenapa dari 99 Asmaul Husna Allah menjadikan kalimat Ar-Rahman Ar-Rahim sebagai asma Allah yang paling penting. Itulah alasan kalimat Bismillah menggunakan diksi Ar-Rahman Ar-Rahim. Allah senang menyebut dirinya dengan kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Ini menunjukkan bahwa Islam adalah agama yang ramah, agama yang penuh dengan kasih dan sayang.
agama yang penuh dengan penghormatan, penghargaan kepada siapapun. Maka mohon maaf, malam hari ini perlu saya sampaikan, beli bawang keliru merica, Gus Miftah datang dengan membawa cinta. Bapak Ibu yang saya muliakan, ini perlu saya sampaikan mengingat saat ini begitu banyak orang kehilangan ruh cinta, ruh kasih sayang, terutama ketika terkait dengan masalah perbedaan. Meyakini yang kita lakukan benar, hukumnya wajib. Tapi bukan berarti kita diperbolehkan untuk menyalahkan orang lain. Hidup ini pilihan. Anda mau duduk di depan, di samping, samping kiri, samping kanan, maupun di belakang. Semuanya pilihan. Anda akhirnya memutuskan menjadi banser atau pemuda Pancasila, menjadi polisi atau tentara, itu pilihan. Tapi bagaimanapun juga banser lebih hebat dibandingkan TNI Polri. Buktinya apa? TNI Polri SK-nya semuanya masuk bank. Banser nggak ada yang memasukkan SK-nya ke bank. Jangan tepuk tangan, kenapa banser tidak memasukkan SK-nya ke bank? Karena memang SK-nya tidak laku. Anda mau pakai baju putih atau hitam, itu pilihan. Kenapa Gus Miftah senang dengan warna hitam? Karena bagi saya, hitam itu lebih menyenangkan dibandingkan putih. Buktinya apa? Tai lalat lebih menyenangkan dibandingkan panu. Kue pengen raimu kebak panu? Artinya apa? Allah begitu demokratis. Sampai kemudian ketika masa saya kecil, guru saya selalu mengatakan al-ikhtilaful a'immah rahmatun lil ummah. Biasakan menghadapi perbedaan. Apalagi dengan banyak orang. Kakak beradik satu petarangan, itu pasti memiliki pikiran yang berbeda. Likulli ra'sin ra'yun. Setiap kepala pasti punya pendapat. Yang mahal di negara kita hari ini apa? Kurang mampunya kita menghargai perbedaan itu. Sehingga seolah-olah kalau berbeda pasti dianggap musuh. Bukankah kemudian kita diingatkan ketika Nahdlatul Ulama dengan bangganya mengusung tagline wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Gak ada yang salah dengan perbedaan. Yang gak boleh itu adalah perpecahan. Cara yang saya tempuh mungkin berbeda dengan kebanyakan kiai lainnya yang berdakwah secara normatif. Sementara yang saya tempuh dengan segala kekurangan yang saya miliki, saya melakukan dakwah itu out of the box. Berbeda dengan kebanyakan orang. Mungkin orang lebih suka dakwah di masjid, di tempat-tempat pengajian. Apa yang saya lakukan kebalikan. Di dunia remang-remang. Di lokalisasi dan klub malam. Para kiai ngurusi santri. Saya ngurusi LC. Para kiai ngurusi jemaah. Gus Miftah begenggek. Pilihan-pilihan itu tentunya dengan segala konsekuensi masing-masing. Yang menjadi persoalan adalah kenapa kita tidak bisa menghormati pilihan orang lain. Kue milih bojomu A, menurutmu ayu. Belum tentu menurut saya ayu. Karena ingat, cantik itu relatif, filter itu alternatif. Milon jajal wong wedok deloken ki lak posting foto, ireng kaya ngopo di posting ning Facebook dadi ketok putih. Merongos dadi mingkem tak kandhani. Maka saya selalu bilang, Pak, saya itu tersinggung kalau ada orang ngedit foto cakep-cakep. Kenapa? Kasihan Gus Miftah yang sudah cakep dikira editan. Walaupun saya sepakat wajah itu dirawat bukan diedit. Diragati bukan difilteri.
Beda dengan pengajian di Cerme, panitiane belas ora ragat ora ana wedange. Saya tidak minta, hanya mengingatkan panitia. Ini dua kemungkinan, satu kemungkinan panitianya lupa atau dua kemungkinan gak ada anggaran. Kuwi sing nyuguh wetenge lemune, ya Allah. Weteng milo bro. Saya selalu mengatakan ada sebuah penelitian di rumah sakit di Yogyakarta. Laki-laki yang perutnya besar biasanya manuke cilik. Cilik iki. Alah salim meneh. Kopine urung, Cuk. Iki lho ora. Ngejak salim meneh tak giebuk. Saliman malih, Gus. Maka Bapak Ibu, bagaimana kemudian baginda Nabi Muhammad SAW digambarkan sebagai sosok yang sempurna akhlaknya, yang dikatakan dalam Simtud Duror, khairul bariyah nadhrah ilaiha, sebaik-baiknya manusia dan yang paling enak untuk dipandang adalah Nabi, baik dipandang fisiknya maupun akhlaknya, jasmaninya maupun rohaninya. Saya sering ditanya, Gus, kenapa Nabi yang dikatakan sebagai Nabi yang paling tampan itu Nabi Yusuf, bukan Nabi Muhammad? Kenapa dikatakan khairul bariyah? Kok yang dikatakan sebagai Nabi yang paling tampan itu Nabi Yusuf? Sorry to say, orang bilang. Kenapa Nabi yang dikatakan Nabi paling tampan Nabi Yusuf? Karena ketampanan Nabi Yusuf masih bisa digambarkan. Sementara ketampanan Nabi Muhammad, Bu, nggak bisa digambarkan. Bahkan banyak pendapat yang mengatakan ketampanan Nabi Yusuf hanya seperempat dari ketampanan Nabi Muhammad. Jadi sak ganteng-gantengin Nabi Yusuf. Orang-orang sepirone dibandingkan gantengnya Kanjeng Nabi. Tapi kalau Anda mau tanya, baik Nabi Muhammad maupun Nabi Yusuf, orangnya gondrong persis kayak terima kasih. Kan ora mungkin Nabi kok ireng, niku ora mungkin, ora mungkin. Nabi Muhammad sempurna dengan segala kemahakaryaannya Allah. Tujuannya apa? Cuman satu, supaya kita bangga memiliki Nabi. Kan ora mungkin, Pak, oh Nabi ki elek. Mesti ra bangga awake dhewe. Jajal awake dhewe lek ndek pemimpin ganteng ngono ya bangga. Atau minimal bijaksana. Artinya apa? Memang kita tidak bisa diskriminasi soal warna kulit. Tetapi Allah menakdirkan bahwa Nabi kita Nabi yang luar biasa. Ketampanannya, kulitnya, akhlaknya, hatinya. Disinilah kemudian kita perlu belajar bagaimana kemudian Nabi Muhammad berhasil dengan segala risalahnya. Nah, kalau kemudian kita menggambarkan Nabi Muhammad sebagai sebuah etalase, tentunya kita punya pilihan masing-masing. Ada satu kiai yang berdakwah dengan kelemah lembutan Kanjeng Nabi. Ada kemudian orang-orang seperti saya, bagaimana kemudian mengambil riwayat bagaimana Kanjeng Nabi ketemu orang nakal. Contoh Nuaiman, bagaimana seorang Nuaiman, seorang pemabuk kelas berat, tetapi dia selalu minum kalau hanya di hadapan Nabi. Tujuannya cuma satu, supaya langsung ditakzir, dihukum oleh Nabi. Sehingga para sahabat kemudian apa? Ramai-ramai melaknat Nuaiman. Tetapi ternyata Allah nyuwun sewu. Ternyata Rasulullah melarang para sahabat yang lain untuk melaknat Nuaiman. Apa kata Nabi? La tal'anuhu fa innahu yuhibbullah wa rasulah.
kamu jangan melaknat Nuaiman pemabuk itu. Kenapa? Karena walaupun dia pemabuk, hatinya cinta Allah dan cinta Rasulullah. Riwayat-riwayat seperti ini yang saya pakai, Mas. Yang banyak orang nggak mau pakai. Kenapa? Karena nggak mungkin, nggak sabar berhadapan dengan para pemabuk. Saya sabar. Orang mabuk bagi orang musuh. Saya teman, pasti kamu setuju karena kamu ketua paguyuban pangunci, paguyuban ngunjuk ciu. Aku mbiyen ki ning kafe, bocah do ngene kabeh. Bahasan ngaji karo aku, saiki ngene kabeh. Jangan bilang alhamdulillah, dulu mereka begini pakai botol, sekarang mereka begini pakai galon. Ya ora ya salat kok nyuk. Kesabaran itu saya ambil. Artinya apa? Allah tidak pernah bertanya kepada kita 5 tambah 5 sama dengan berapa? Pasti jawabannya 10. Tetapi Allah bertanya kepada kita 10 itu berapa ditambah berapa? Iki konteksnya beda li. Lah 5 tambah 5 ki sama dengan mesti 10. Jawabannya cuma 1. Tapi kalau 10 berapa tambah berapa, maka akan muncul sekian opsi. 10 sama dengan berapa tambah berapa? Jawabannya 1. 5 tambah 5. 4 tambah 6. 3 tambah 7. 8 tambah 2. 9 tambah 1. Artinya apa? Mungkin tujuan kita berbeda-beda. Tetap nyuwun sewu. Mungkin tujuan kita sama, tetapi dengan cara dan jalan yang berbeda-beda. Makanya setiap jalan kebaikan itu pasti jamak, subul bukan sabil. Artinya apa? Banyak jalan menuju Roma, banyak jalan menuju Allah, tentunya dengan cara masing-masing. Nah, persoalannya adalah kita kadang-kadang kurang memahami cara orang. Sama halnya dulu ketika Gusmi menjadi seorang waliullah, dikritik banyak kiai dengan manhaj dan jalan yang ditempuh oleh Gusmi. Tapi akhirnya semua orang mengakui kewalian Gusmi. Tapi mohon maaf Pak Bu, dulu di Jawa Pos itu ada tulisan tahun 2018. Dulu Gusmi, sekarang Gus Miftah. Langsung saya bantah. Gusmi kira kena dibanding-bandingke. Kayak lagune Farel. Kenapa? Gusmi itu wali. Yang namanya wali, apa yang dia miliki? Karomah. Beda karo dukun-dukun sakniki. Niku bukan karomah, niku bukan maunah, apalagi karomah, tapi dobos-dobosan. Oh tenan. Yang diberikan oleh Allah kepada Gusmi itu karomah. Dan Gusmi itu one and only, satu-satunya. Saya kasih bagaimana kemudian Allah memberikan karomah kepada Gusmi. Tahun 2016 saya sowan di hallnya Gusmi. Saya ketemu dengan putra ketiganya Gusmi, namanya Agus Tijani Robert Saifun Nawas, Gus Robert. Ada orang pakai baju polisi tapi bukan polisi, kakinya cuma satu Mas. Begitu orang ini pulang, Gus Robert bilang sama saya, Gus, nggih Kiai, awakmu ngerti ora? Wong iki mbiyen jaman sugenge Gusmi sikile genep loro. Lah napa kok saniki mung setunggal? Ceritanya adalah ketika orang ini sowan Gusmi, ditanya sama Gusmi, Mas, umpama sikilmu dijaluk Gusti Allah siji oleh apa ora? Dijawab, angsal mawon Kiai, menika namung titipan saking Allah. Kowe ikhlas, kula ikhlas. Singkat cerita orang ini pulang Pak, di tengah jalan tabrakan motor, der, tabrakan. Lah kowe ra kaget aku ngombene kapan? Bapaknya kaget, aduh, no. Ada ambulan di sini. Siapa nggih? Orang ini tabrakan, der. Engko kaget kowe banter meneh, banter kaget meneh.
Singkat cerita dibawa ke rumah sakit, sampai rumah sakit oleh dokter diperiksa, ternyata apa qadarullah kakinya sudah tidak bisa disembuhkan. Akhirnya dokternya bilang sama orang ini, "Mas, mohon maaf, kaki kamu sudah tidak bisa diselamatkan, boleh nggak diamputasi?" Dengan bangga si korban mengatakan, "Kulo ikhlas." Dokternya kaget. Biasanya kalau orang mau diamputasi kakinya apa Pak? Ketakutan. Loh, kok jenengan ikhlas nopo? Wow, kulo sakderenge kecelakaan sampun pinanggih kalian Gusmi. Gusmi dawuh, boleh nggak kakimu diminta oleh Allah? Itu karomah. Maka kenapa kemudian dikatakan oleh Nabi, ittaqu firasyatal mu'min fa innahu yanzuru binurillah. Takutlah kamu dengan firasatnya orang mukmin karena mereka melihat dengan cahaya dari Allah. Beda lah karo dukun le. Ketoyo ana wong stroke, disetrum nganggo keris. Ternyata kerisnya tuh kuning Shopee. Oh, tenan. Gusmi sudah tahu sebelumnya. Kenapa? Karena dapat firasat dari Allah. Niku jenenge karomah. Ngeten loh. Bu, Ibu, saya mau tanya sama Anda, suamimu itu milikmu apa miliknya Allah? Ayo dijawab. Hakikatnya suami itu milikmu sendiri atau miliknya Allah? Allah. Berarti Anda nggak boleh marah kalau suaminya nikah lagi. Toh tidak diminta, hanya dibagi. Betul apa salah Bu? Betul apa salah? Salah. Itulah cowok, selalu salah di mata cewek. Mila nyuwun sewu nggih, bocah-bocah Banjar kudu bedakin di mukjizat, di karomah, di maunah, di sihir. Hari ini saya dilaporkan sama pengacara dukun di Jakarta. Yang dilaporkan saya sama Atta Halilintar. Gara-gara podcast saya tentang dukun. Padahal saya bilang dari awal, saya pengen mengedukasi masyarakat jangan sampai tertipu oleh dukun. Semuanya saya sertai dalil. Dukunnya marah-marah. Padahal saya bilang, man ata arafan au kahinan fasadaquhu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Barang siapa mendatangi araf niku napa? Peramal, au kahinan, dukun, fasadaquhu bima yaqul, dan mempercayai apa yang dikatakan oleh araf atau dukun, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, maka benar-benar dia telah kafir dengan apa yang diturunkan kepada Nabi Muhammad. Artinya apa? Orang yang percaya dengan dukun itu mengingkari Al-Quran. Dukunnya nesu, gara-gara saya ngomong apa? Karena tak bilang, Gus, kenapa dukun dipanggil paranormal? Iya, karena yang datang orang abnormal. Kenapa dukun dipanggil orang pinter? Jelas, karena yang datang orang bodoh. Maka saya bilang, dukun itu aneh. Anehnya di mana? Jualan penglaris. Tapi nggak bisa melarisi dirinya sendiri. Jualan pesugihan, tapi dukunnya miskin, kan goblok gitu loh. Kalau memang pesugihanmu mandi, kenapa dukunnya nggak kaya Pak? Jualan nomor, katanya nanti malam keluar. Kalau memang nomornya bener, kenapa nggak kamu beli sendiri? Jualan pelet, pengasihan, tapi ngopo oke dukun kok bojone merongos. Lah bahasa saya ini katanya dianggap menistakan dukun. Cie, penistaan dukun pasal opo kuwi. Saya hari ini dipancing-pancing, Gus minta gimana dilaporkan polisi? Enggak bakal saya tanggepi karena saya tahu itu hanya orang pansos. Malah dukunnya orangnya bilang sama saya, yang pansos itu Miftah. Jangan salah, followermu di Instagram hanya 25.000, aku 2 juta lebih bro. Sorry ya gitu loh. Kok dibilang pansos? Sing pansos cangkemmu cuk. Aku yang ngono toh. Piye to ki? Kok geting aku. Jadi nyuwun saya.
Yang namanya mukjizat itu kejadian luar biasa yang hanya Allah berikan kepada nabi dan rasul, yang ciri-cirinya datang hanya di saat kepepet, biasanya waktunya last minute, di akhir-akhir waktu. Contoh Nabi Musa perang karo Fir'aun, tak takon le, Musa menang nopo kalah? Ayo jawaban. Nabi Musa menang nopo kalah, Bu? Kalah, Bro. Buktinya apa? Melayu. Nabi Musa ini perang karo Fir'aun, melayu, ketemu segoro, lah menang apa kok melayu? Tapi begitu berhadapan dengan Fir'aun adep-adepan, apa yang membedakan antara Musa dan Fir'aun? Bedone siji le. Sehebat-hebatnya Fir'aun merasa dirinya adalah Tuhan, ana rabbukumul a'la, dan selemah-lemahnya Musa di dalam hatinya ada Tuhan. Akhirnya apa? Siapa yang dimenangkan oleh Tuhan? Bukan dirinya yang merasa dirinya Tuhan, tetapi orang yang di dalam hatinya ada Tuhan. Pertolongan Allah datang last minute. Musa gebuken segorone karo tongkatmu, blek dadi dalan. Kula nyuwun sewu matur, itu hanya terjadi sekali tok, kepepet pas dihoyak Fir'aun. Ora kok bendino ketemu kali banjir gebuk, ora. Kuwi jenenge sulapan. Niku mukjizat. Jenengan nate maca riwayat Kanjeng Nabi drijine ngetokke banyu. Min asobihi keluar air, itu dalam keadaan kepepet. Ora kok wong saiki burine ana galon, rene cangkemmu, ora. Nabi Ibrahim dibakar Namrud mboten mempan. Itu hanya terjadi sekali. Koyo desa ana dron ndangak kere ngene wong ngene, malah ngene. Ngene wae men ketok natural malah mlongo. Iki piye wong dengus iki? Endi? Ndungus iki. Ana dron kok malah ndangak iki lho. Ya wis sesuk wong kene tajak syuting lah ning TV. Acara patroli. Lha ndelok kamera kok gumun iki lho, malah ndangak iki lho. Shallu ala Nabi Muhammad. Niku mukjizat. Kejadiannya hanya sekali, nggak mungkin berulang-ulang. Coba dibaca dalam riwayat. Ketoke jak ra ono lah. Kok mukjizat iki dibaleni ora ono. Dan luar biasane nopo? Dari semua nabi niku nyuwun sewu, sing mukjizate paling biasa-biasa mawon niku Kanjeng Nabi. Kenapa? Karena Allah nggak pengen menonjolkan mukjizatnya Nabi, tapi akhlake Kanjeng Nabi. Artinya apa le? Sing sekti ku ora kebal bacok. Maka Atta Halilintar kemarin saya buat konten, saya bilang, hei Atta, kamu pilih doa mana? Anti bacok apa anti miskin? Atta jawab, saya pilih anti miskin saja Gus. Lah iya, lah anti miskin duitmu oke, so nyenengke wong oke. Kue anti bacok kebal, rande duit. Iso ngopo kowe le? Mila kulo lucu ki kanca-kanca Banjar kadang-kadang dolan ngene Gus, minta Gus kula mbok digawe kebal. Cangkemmu Kang. Kowe lak pengen kebal aja sowan aku. Ha, ana Banjar tak takoni. Kowe lak kebalke biasane piye le? Kula keng nguntal gotri Gus. Oh alah le. Lak nguntal gotri ki iso gawe kebal, mbok sekalian diuntal sak peleke. Aku ya ngono to. Kowe anti bacok le, ra duwe duit, merongos. Kowe duwe duit, anti bacok bahkan kebal hukum le. Wong duwe duit ki menangan ya sakniki. Ayo saiki tak takon, ning kampung ana wong alim ahli salat, ra duwe duit, kere. Karo wong kampung ibadahe pas-pasan, duwite akeh dermawan, kira-kira luwih kondang pundi? Ha sing sugih dadakno. Nah, nggih napa mboten? Saiki ana wong kere gawe penggawe selamatan, wong sugih gawe selamatan, undangane bareng, dinane padha, jame padha. Kira-kira jenengan teko ngene wong sugih napa sing kere? Sing ngomong kira tak giyebuke kene ndobo sok. Mboten Pak, maksud kula orang itu realistis mawon lah. Wis ra jamane klenik le sakniki.
Kowe latihan kaya ngopo kekebalan tembak polisi dor, modar tak kandhani. Nggih napa mboten? Ya cocok ya larang sih. Olah ning cerme ora ding, murah dinyang. Bapaknya langsung hahaha. Sallu ala Nabi Muhammad. Mukjizat. Kanjeng Nabi kuwi mukjizate sing paling sepele, ringan-ringan Kanjeng Nabi niku. Kanjeng Nabi ki nyuwun sewu, menawi dahar ya diketokke kadang-kadang Kanjeng Nabi dahar di depan rumahnya. Supaya napa? Umat ngerti bilih Kanjeng Nabi niku kados awake dhewe ana basarum mislukum, manusia biasa tapi yang istimewa. Tegese napa? Jenengan ora mangan luwe, sami Kanjeng Nabi mboten dahar nggih luwe. Kanjeng Nabi menawi ngantuk sare, padha karo awake dhewe, turu mergo ngantuk. Allah tidak pengen menonjolkan kesaktian Nabi, tetapi Allah pengen memperlihatkan akhlaknya Kanjeng Nabi. Mila nyuwun sewu, perang ning Jabal Uhud, giginya tanggal, berdarah. Umpama cah ilmu kebal kuwi penting kaya ditonton ke dukun-dukun ning medsos kae. Anda coba baca, Umar meninggal ditusuk, Utsman ditusuk, Ali ditusuk. Umpama Umar, Utsman, Ali niku pengen kebal, mesti dhisik dhewe cah. Oh pemeneh Umar, jangankan musuh, setan demit iblis niku wedi karo Umar. Mila lak jenengan duwe duit kathah ning omah, aja mok lebokke Quran, tapi lawangmu mok tulis ya Umar Al-Faruq, setan demit tuyul ora bakal mlebu omahmu. Tapi luar biasanya nopo cah Banser Ansor, sak galak-galake Umar tetep kalah karo bojone. Mila kok wong Gresik kalah karo bojone, nyuwun sewu Pak, jangan-jangan bojomu kaya demit. Lho Umar niku golake kaya napa Pak? Karo bojone ya kalah. Nganti zaman Umar niku dadi khalifah, ana tanggane pengen curhat karo Umar. Begitu ajeng mlebet daleme Umar, mersane Umar nembe dionek-onekke karo bojone. Akhire tanggane ra sida mlebu kondur. Umar pirsa, tanggane diceluk, "Kowe ngopo Mas ra sida mlebu?" "Mboten siyos Umar." "Lah ngopo?" "Kula pun ketemu jawabane. Ternyata bojone khalifah luwih galak tinimbang bojo kula." Mila nyuwun sewu Pak, rata-rata waline Gusti Allah niku bojone galak. Mila kok bapak-bapak Gresik, Cerme mriki bojone galak niku dua kemungkinan. Kemungkinan pertama, Anda akan diangkat menjadi walinya Allah. Amin. Kemungkinan kedua, tanda-tanda stroke. Lha bojo kula nembe muni-muni, tapi bojo kula niku ndilalah, juwarang muni-muni kalih kula. Soalnya bojo kula niku mung teng dalem tok, Bu. Kula niki pun 10 dina ra mulih. Kula niku lak jarang mulih. Mila eman matamu eman iki lho. Kamu nggak kasihan sama aku? Saya pulang ngaji langsung berangkat ngaji, setengah bulan baru pulang. Berangkat ngaji setengah bulan baru pulang. Ini sudah 10 hari belum pulang. Coba, urip kula niku napa-napa cukup, Pak. Kecuali kelon. Ya Allah niku. Kan aku jadi sedih. Wingi kula ditawani wong, mboten rabi meleh Gus. Ora. Saya orang yang sangat menghargai istri dan menghormati perempuan. Kenapa? Karena saya tipe suami yang setia. Karena saya selalu mengatakan, jangan pernah mencari pasangan yang sempurna, tetapi terimalah pasanganmu dengan cara yang sempurna. Kenapa saya ngomong seperti itu? Karena direkam banyak kamera. Ojo nyak-nyak wong wedok li. Saya punya keyakinan kesuksesan seorang laki-laki berangkat dari doa seorang istri, betul? Itu artinya semakin banyak istri semakin banyak yang mendoakan. Di balik wajah istri yang glowing ada suami yang gulung koming. Betul Bu?
Wong lanang ya sing sumbut le, ndelok pengen ndelok bojomu ayu tapi ra mau wenehi nafkah. Ingat kecantikan istrimu tidak dijamin BPJS. Wong pengen ndelok bojone ayu, tapi saya sepakat loh Bu. Wong wedok iku kudu ngrawat rai. Soalnya apa? Persaingan di luar sana semakin ketat. Lo tenan, wong lanang lak kurang ajar Pak. Ning dalan delok cewek ayu, bengok. Wow. Mulih ketemu bojone, weh ngene lho. Ayo tak takon. Wong lanang niku luwih sayang anake napa bojone? Luwih sayang anake napa bojone? Anake, Pak. Wong lanang lunga ning dalan delok bocah cilik sing dileling sapa? Anake ning omah. Wong lanang lunga ning dalan delok cewek ayu, lali karo bojone ning omah. Aku wong lanang mulih ndelok bojone katoke nyuwun sewu, ndelok anake katoke mlotrok. Dibenerke. Mlebu kamar, ndelok bojone katoke bener, diplotroke. Santai, perempuan kita muliakan. Iji awal engko bengi kita bantai. Terus kene iki pengajare nyuwante kok, lungguh ngarep dhewe, tungkake diselonjorke, ya Allah. Wong wedok, wong wedok. Apa rumangsamu tungkakmu mulus wong meletek-meletek kaya ngono. Deloken kalau ya Allah, ya Allah. Wong wedok ilak pengajian lungguhe wujude telu le. Pertama kali teko silo ini nah. Pertengahan pengajian tahiyat akhir. Kiai ini munggah panggung. PD tungkake meletek-meletek. Iki lho wong kok lemune kaya ngene iki lho ya Allah. Ketoke manuke cilik iki. Oh sponsor. Oh tukang video to. Le wetengmu aja gede-gede le. Mau dibuka sarungmu isine mung kaya pentil. Lah. Oh ana Gus Adim barang ya heeh. Kula mbiyen niku luwemu, Pak. Tapi kemudian saya buka sirah nabawiyah bagaimana kemudian sehat ala Nabi. Setelah sijine napa? Kanjeng Nabi itu mengatur pola makan. Sampai beliau mengatakan nahnu qaumun la na'kul hatta najuu wa idza akalna lam nashba. Kami adalah kaum yang belum makan sehingga kami lapar dan sudah berhenti makan sebelum kenyang. Podo kali bawa Pak Cermi. Sudah berhenti makan sebelum kenyang. Kapan? Pas lawuhe ora cocok. Lawuhe cocok hajar terus. Kula niku mbiyen 108 kilo, Pak. Kau gede badan kula mbiyen. Lah kula gara-gara ndelok penelitian wong lanang lak wetenge gede manuke cilik, kan aku malu gitu loh. Akhirnya saya berusaha menurunkan berat badan saya dalam waktu 8 bulan turun 30 kilo. Kula mbiyen 108 kilo, sakniki alhamdulillah 73 kilo. Lah mbiyen kula wedi wetenge gede manuke cilik, sakniki weteng kula cilik berarti manuke. Sing kono kurang ajar. Halah hoak ora ngerti asline mbahmu. Emangnya aku cowok apaan? Tapi kalau delok wong mriki rata-rata sarunge loro, lara BHS gajah duduk. Tapi yang paling jujur Pak, sarung niku namung gajah duduk. Dibuka sarungnya muncul belalainya. Iya. Sangel. Kok geting aku. Selalu ala Nabi Muhammad. Ya ngaji nih wong kesel Pak, lagi 8 dino, sedina ping 4, ping 5. Bau syuting teng JTV, ping 2, muter-muter, sesuk tasik mangkat meneh. Padahal kula persiapan ulang tahun pondok kula yang ke-10, besok tanggal 16, 17, 18. Lah pondok ulang tahun ini gagal nih, tanggal 16 konser kebangsaan. Kula ngundang Denny Caknan, Yeni Inka. Wow. Buka Didi, jos. Tanggal 17 kula mujahadah akbar doa kebangsaan, Anang Asanti. Wah, undang pejabat-pejabat. Sesuk tanggal 18 pertemuan Gus-gus sama pawai budaya, tak undang ke Lucinta Luna. Ketoke wayu, Mbah. Jenengan pirsa Lucinta Luna? Kok gaul men lho wong tuwa iki, ya Allah. Wis tuwa ngerti Lucinta Luna iki lho. Simbahe gaul.
Ya Allah. Kula iki jane takoni kali kanca-kanca, Gus napa mboten kesel? Jane kula ya kesel banget. Kula mau pengen ngajari kanca-kanca kula sahabat Ansor Banser. Wa maladzatu illa ba'da ta'ab. Tidak ada kelezatan kecuali setelah bersusah payah. Ora ana wong mulya tanpa rekoso. Wong sing rekoso wae urung mesti mulya. Mila Banser iki ngene iki mau niati tirakat. Sapa ngerti sok dari Banser yang ikhlas akan lahir orang-orang yang luar biasa. Aku ki ngerti perjuangannya Banser. Nganggo seragam, ya kudu melu pendidikan. Begitu rampung pendidikan, seragamnya ya tuku dhewe. Mangkat pengajian dhisik dhewe. Tekan lokasi pengajian ngatur jamaah. Kiai ini teko ngawal kiai ini. Salah-salah dikeplaki karo komandane. Panitiane lali rokoke. Oh sampun. Panitiane ra trimo. Wes Gus, wes. Ndene cangkemmu meneng wae kowe. Lha kula bola-bali matur, insyaallah sesuk kiai-kiai niku mlebu surga sing awal Banser. Soalnya tugasnya Banser niku lak survei lokasi. Dadi sadurunge kiai ini mlebu surga, surgane dicek karo Banser. Begitu surgane siap, kiai ini mlebu, Bansere metu meneh. Lumayan lho Le. Ya wis sesuk bocah-bocah hadroh wis jenenge hadroh apa iki? Mamba Usyafa. Sesuk aku mlebu surga sing awal Mamba Usyafa. Ning ya kuwi ning surga aku kelon karo bidadari awakmu hadroan tok. Keteplak. Terus Gus. Oke. Lumayan nyawang kiai kelon. Gantian matamu gantian iki lho. Mosok kiai ini kok nyawang bocah hadroh iki lho. Ya Allah, ayo selawatan le ya. Ayo. Ku yo sing ngaji aku sing mbah ngombe kok jenengan ngono lho, Mbah. Jenengan Pak Takmir. Nggih. Pak sinten namine? Muhammad Doli, luar biasa. Li kok Doli lho. Kula wau usul kali Pak Wali Kota Surabaya. Kula niku gak ada usulan Pak Wali napa jeneng Doli kuwi mbok diganti Al-Fadholi. Dari Doli menjadi keutamaan kan keren Pak, Al-Fadholi. Kula niku mbiyen oleh julukan pertama kali presiden para pendosa niku teng Doli. Begitu kula mangkat ngaji ning Doli ketemu para begenggek rahimakumullah. Niku kula disambut Pak, selamat datang Gus Miftah, presiden para pendosa. Wah. Ning ngarep dhewe niku bocah lewemu wetenge gedhe, ditato beduk. Kowe iki preman kok tatoni beduk ki ngopo? Kula cinta. Oh Gus, kula cinta karo NU. Kuwi tato beduk. Nggih, tutuke endi? Ngisore. Tak goleki endi ra ketemu. Ayo selawatan. Njaluk lagu napa? Aja dibanding-banding nggih. Satru. Kowe iki ngundang kiye apa lagu campursari? Aku ya iso lah nyanyi lagu campursari ya. Jambu alas ning tengah sawah, woe limo sing mateng loro. Ayo ngaji sareng Gus Miftah sing isih rondo ndang entuk bojo. Amin. Kowe jelek apa? Oh stasiun balapan aku ya iso. Ning stasiun balapan kota Solo sing dadi kenangan kowe kaya asu kae lagune kae. Bu, ngersake lagu napa? Tiara, ya Allah. Iki piye? Joko Tingkir. Joko Tingkir. Jenengan ngerti Joko Tingkir, Mbah? Mboten. Oh, kowe tuwa kok. Ala Muhammad Al-Fadli. Muga-muga Mbah Muhammad Al-Fadli panjang umur. Jadi wong sak donya mati Al-Fadli urip dhewe. Amin ya Allah. Amin. Oh, iki hadroh apa orjen nih? Oh, suara jam. Kula wae diwenehi weruh panitia, Gus, lha ana swara saking jam masjid pengajiane rampung. Oke. Iki malah kaya ning setak.
telah meninggal dunia dengan tenang. Al-Fadli. Lah mau didongake panjang umur sak donya mati urip dhewe ora gelem. Ya Allah, Pak Alfat, kene pinten Pak Alfat? 66. Puh, Kanjeng Nabi sudah telu ki 66 loh. Kok ora mati-mati ya, luar biasa. Jos Pak Alfat ini. Moga-moga uripe berkah, amin. Tapi saya meyakini Pak Muhammad Al-Fadli ini orang baik. Maka saya berwasiat kepada warga Cermeh, tolong Pak Muhammad Al-Fadli jangan dikubur sebelum mati. Oke. Pak Al-Fadli batin, kiai ini asu. Sallu ala Nabi Muhammad. Apa bisa mulai? Sembarang. Wis Joko Tingkir yo, Joko Tingkir. Masuk. Vokalisnya sing divokalise. Wih, kok wajahnya nggak meyakinkan. Sangoni rong. Urung. Bodoh. Aku kira mangkat pengajian mulir atau sangoni. Soalnya orang mangkat mesti transfer. Nunya Al-Fadli ya. Mbah Al-Fadli, Mbah Al-Fadli. Ya sedengake, muga-muga Mbah Al-Fadli mlebu surga dhisik dhewe. Amin. Mangkat bar pengajian. Amin. Mbah. Sallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala Yasin Habibillah. Tawasalna bismillah wa biladi Rasulillah wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Bareng-bareng salatullah salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala Yasin Habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Joko Tingkir wali Jawa, murid Sunan Kalijaga, wis masyhur ing Nuswantara, dadi wali ya dadi raja, dadi wali ya dadi raja. Salatullah salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala Yasin Habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Legendane Joko Tingkir, Joko gagah sregep dikir, statuse yatim piatu, bisa sukses karena mituhu, bisa sukses karena mituhu. Salatullah salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala
agama Islam agama mulya, agama Islam agama mulya. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahid lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Jaga dingkir wali masyhur, jaga dingkir raja luhur, jaga dingkir pangkate dhuwur. Muga kita ketularan makmur, muga kita ketularan makmur. Amin. Salatullah Salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Siir jomblo seko liwet lawe jelantah, seko rawon kurang uyah. Ampun takonku kapan kula nikah, pacar mawon kula mboten. Sapa kowe Cahadroh? Dolan ning sawah atus ning kali, kayu nangka digawe lemari. Gus Miftah gagah lan sregep ngaji, ogeh rondo sing njaluk di. Oh tenan bro, kan aku bukan cowok sembarangan, jadi aku ya nolak. Kenapa? Bukan karena nggak mau, tapi takut ketahuan. Lah saiki kula rabi niku musim mboten namung bojo kula, Pak. Media sosial. Dikabarkan Gus Miftah menikah lagi dengan janda dari Gresik. Ya Allah. Tapi saya punya prinsip Mbah Al-Fadli, nikah itu ibadah. Dan ibadah paling baik dilakukan secara sembunyi-sembunyi. Karena kalau dipamerkan, riak nggak berpahala. Iya, yes. Jenengan tak kandani Mbah, tapi aja ngomong-ngomong. Bojo tuwek kuwi kaya Quran suwek. Tegese apa? Diwaca angel diguwak dosa. Nah. Mila Quran suwek kuwi disimpen, sing diwaca Quran sing anyar. Iya. Bener Pak kandhane. Nuwun. Eman makane sing tua disimpen mawon. Karena saya meyakini perempuan itu suci seperti sajadah. Kenapa? Karena di atasnya lah laki-laki bisa beribadah. Bu, milih bojo ganteng napa elek? Elek mawon. Mangan bandeng karo roti, goreng peyek ning tengah wajan. Bojo ganteng larakno ati, enak bojo elek tangga ora doyan. Masuk kok piye? Milih cah sing jomblo-jomblo kuwi, sing rabi sing elek-elek wae. Ayu-ayu malah mung diuntal codot kok. Wong wedok saiki dilawan. Kaya raine dolan glowing-glowing lho wong wedok. Senajan tetungkake, ya Allah. Buah belimbing, buah pisang, raine glowing, kakinya belang-belang. Buah belimbing di atas ketek, raine glowing tungkae.
Kowe ra sang guyu-guyu, calanang iki. Tak gaweke siir. Ipit-ipit gorengan kopi diseret sapi. Amit-amit bocah saiki durung ijab wis wani ngeloni. Daripada kelon ayo ndang di ngono. Pacaran tok. Aku ki lho mbiyen ra tau pacaran. Saya jomblo bukan karena saya nggak laku, tapi karena aku mampu menjaga kehormatanku. Wah, ngono le, gue malah galau. Kupinang engkau dengan bismikallahumma ahya wa bismika amut. Kenapa? Karena aku sadar diri memilikimu hanyalah sebuah mimpi. Iya. Aku mbiyen ra tau pacaran, wong aku ora payu kok. Ada masalah le. Akan datang satu saat kamu akan dipertemukan dengan orang yang tepat yang kedatangannya untuk menetap bukan karena nafsu sesaat. Iya. Dua anak ayu mboten, Mbah. Lah gayane mantuk-mantuk. Kowe pengen aku dadi mantumu to? Al-Fadli. Sallu ala Nabi Muhammad. Oh nggih. Karomah, wis tekan karomah iki mau. Kayak Gusmik niku cira karomah. Kula kuwatah banyak sekian cerita tentang keramat-keramatnya para wali. Yang jenengan bersyukur urip ning Jawa Timur niki gudange wali. Gudange wali. Coba kita belajar dari keramate para wali. Wali niku keramate tidak hanya ketika masih hidup lho, Le. Wis mati, wis sumare, keramate jek metu. Coba Anda tahu kenapa banyak orang Indonesia banyak ke Turki? Itu karena pengen melihat keramate Kanjeng Nabi, wujudnya rekmone Kanjeng Nabi. Hanya beberapa bulir rambutnya Kanjeng Nabi nyuwun sewu teng Turki. Coba berkah kaya ngopo? Jutaan devisa masuk Turki, mung rambut. Soalnya napa? Rambutnya Kanjeng Nabi. Mila wong Wahabi ki yo aneh, ora percaya karo berkah. Padahal rambut mawon iso meneh jutaan lira untuk orang Turki. Ora usah ado-ado umpamane. Ning Gresik ki makame sapa? Sunan Giri, jajal jenengan pirsani. Tiangnya sampun sumare. Sekian banyak mergo berkah Kanjeng Sunan Giri. Sunan Giri yang sudah meninggal dunia mampu memberikan kehidupan yang masih hidup. Sing wis sedo berkahi sing urip. Mosok sing urip ora iso berkahi liyane. Gus Dur niku sampun sumari. Coba jenengan bayangkan. Kotak infak di makam Gus Dur mampu memberikan sumbangan ke panti asuhan setiap bulan minimal 300 juta. Wonge wis ra ono le. Berkahi. Niku nyuwun sewu, keramate wali niku nyuwun sewu. Bahkan fotone Kanjeng Sunan Giri wonge sampun sumare didol payu jajal fotone Al-Fadli. Modal sing nuku sapa? Niku wali lho. Fotone lho payu berkahi. Saelele fotone Miftah. Kula tau pengajian teng Jambi. Arep munggah panggung jam 12 awan, jamaah nunggu ke jam 8. Kula kebelet teng toilet, mlebu omahe warga, mergo teng lapangan ra ono toilet. Kula niku kaget. Ruang tamu niku kewebak fotone Gus Miftah dengan segala pose. Kula mbatin iki sing di omah iki sapa? Kok fotone kebak, gambarku iki ngopo? Akhirnya kula rampung pipis, ketemu kali wong wedok, ternyata bojone. Niku omahe jenengan? Nggih. Kok foto kula kathah niku sing masang sinten? Bojo kula, Gus. Bojomu santri? Sanes. Bojomu wong apik? Mboten. Bojo kula niku preman teng kampung mriki. Lah napa kok masang gambar kula? Ben bengi bojo kula niku mabuk. Tapi lak bojo kula pun mabuk mentit niku nonton YouTube Gus Miftah. Dadi mabuk karo guyu-guyu dhewe nonton YouTube jenengan. Sampai ngefane kalian jenengan, fotone dicetak dipasang niku. Matur nuwun Gus. Sakniki suwe-suwe bojo kula isin mabuk mun gelem salat. Jajal. Niku preman nih.
Ya lumayan lah fotoku luwih payu tinimbang Al-Fadli. Lah saiki lho Mbah. Ya wis minimal fotoku iki iso didelok wong akeh ning ndi? Bokong truk. Kula niku lak dirobatke kali Pak Kiai Said Agil, wali bokong truk. Soalnya kula wingi dapat penghargaan dari Leprit, Lembaga Prestasi Indonesia dan Dunia dalam 3 kategori. Salah sijine napa? Selebritis yang paling banyak wajahnya dilukis di bokong truk. 350 truk Pak, ana gambare Gus Miftah. Lak zaman biyen kan gambare Pak Harto, ana tulisane piye le sih nak zamanku to, ngono ya. Saiki ora wis kalah karo gambare Gus Miftah. 350 truk. Presiden para pendosa yang paling menyedihkan satu, mobil tangki sedot WC. Wah Allah. Gambare Miftah Pak. Kayak kata-katane apa? Silitmu adalah rezekiku. Iya. Padahal Miftah mboten ngalim, Miftah mboten wali. Raine payu nimane gambar bokong truk. Itu kan kemajuan Pak. Lah mbiyen iku bokong truk tulisannya napa? Gambare cewek seksi rondo, kutunggu jandamu. Wah, lah ora seh enak adine. Ya Allah nih lho. Saiki ora Pak, bergambare kiai, ana gambare Gus Waha. Artinya apa? Gambare wong sing elek kaya kula mawon tasih iso manfaati kok. Lah kula niku takon kali kanca-kanca truk sing kula temoni niku. Napa kok digambar wajah kula? Alah Gus, apa yang Anda sampaikan mewakili hati kami. Contoh mbiyen sing niku kuwut kula yang paling viral, gara-gara tahlilan, sholawatan, yasinan dilokke bid'ah karo wong Wahabi. Waktu itu saya membuat kuwut nopo? Cukup Rokib dan Atid yang menilai amalku, cangkemmu ra usah melu-melu. Niku viral banget. Atau ahli maksiat dionek-onekke. Kemudian mereka saya bela. Lebih baik ahli maksiat yang khawatir dengan kemaksiatannya daripada orang yang banyak ibadah tapi sombong dengan ibadahnya. Kenapa? Karena pada akhirnya surga itu akan ditempati oleh ahli maksiat yang mau bertobat, bukan orang yang sok suci namun pada akhirnya tersesat. Napa kuwate Gus Miftah? Jangan pernah menghina pendosa seolah-olah kamu tidak pernah berbuat dosa. Rondo dinyek tak belani, hidup itu indah bila disertai dengan janda dan tawa. Elah Mbah Al-Fadri ra paham. Sing wis sumare keramate muncul. Maka kemudian apa? Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya. Mereka hidup. Minimal apa? Menghidupkan, memberikan kehidupan kepada mereka yang masih hidup. Oh, perang ngiri le. Mila uripe digawe ayem mawon kaya dawuhe Gus Dur. Uripe ayem. Kula wingi ditesani kalih kiai kula, le. Siire Gus Dur iki aja mok lalekke, jamaah tetep diajak. Lah ora tau dienggo belas, iku suwe-suwe ilang. Jajal. Uripe ayem. Rumangsa aman. Menengo aku ora njaluk mau tabui. Amplopmu kira jelas. Uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tandha yen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinakdir saking kabeh tinakdir saking Mulak sing jomblo beda. Uripe ayem, rumangsa aman, dununge rasa tandha yen iman, sabar narimo najan pas-pasan randuwe bojo iso sabunan matamu iki lho. Lamaran, Cuk, lamaran. Bal ahya keramate tasih urip.
Urip le. Ayo lho, mosok Ansor arep gawe acara gawe proposal tok. Gus Dur iki lho, ora perlu gawe proposal 300 juta le tak kandhani. Oh beda ya le ya. Cangkeme beda Gus. Lah sing duwe hasanah ngoten niku Pak, namung Nahdlatul Ulama. Orang-orang di luar Nahdlatul Ulama ora percaya lek wong mati ki iso berkahi. Sing sedo mawon kata Habib Lutfi, salah satu hikmah haul niku napa? Menumbuhkan rasa malu. Malu kepada siapa? Malu kepada yang mati. Sing wis mati manfaati sing urip kowe dadi pejabat bendino di demo karo rakyat. Oh berarti lek luwih ampuh sing mati tinimbang dadi pejabat. Saniki nembe rame sak nggon-nggon demo BBM. Gara-gara naik, santai wae bro. Kowe tuku mobil ra tuku bensin. Mbok didol mobilmu. Padha karo kowe, gayane HP-ne iPhone, ora duwe kuota. Lah BBM naik ki rasa kaget. Jenenge BBM, bola-bali munda. Santai mawon. Kalau ketemu konco kulo India, yang hebat tuh India Gus, punya keajaiban dunia namanya Taj Mahal. Kue mong di mahal siji kok sombong. Indonesia lo apa-apa mahal, aku rasa sombong. Sambatnya neng di, ya neng masjidmu kuwi kok. Sambat karo Allah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wala qala wala quwata illa billahil aliyyil azim. Mangkat masjid, ya Allah BBM-nya larang ya Allah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Sak larang-larangnya BBM kula ora masalah, sing penting kula iso tuku ya Allah. Ngono. Ora usah ndonga njaluk BBM mudhuk, tapi ndonga iso tuku BBM. Nggih Mbak Fadli. Ndek duit apa ora? Ora duwe, ketok rupane koyo kodak infak. Lawang sing sedo lho Mbah, nggih ta? Gus Dur lho, ya Allah kula kadang-kadang ngiri tenan, Mbak. Wong cerme pengen sowan Gus Dur le, sing diuntungi sapa wae tak takon. Bis payu. Ayo. Pom bensin payu. Restoran payu. Jenengan kebelet pipis mlebu toilete pesing. Ayo. Ayo. Sapa mana sing untung? Tukang parkir untung, bakul-bakul untung. Kiai sing ngajak ziarah kita tukang badi ya. Jajan. Sing mati iso mempersatukan yang hidup. Mbok tonggone karo tonggo liyane musuhan begitu dikir kompak ora ono sing beda. Begitu imame afdhalul dzikri falam annahu kabeh bareng-bareng la ilaha il senajan to bermusuhan karo tonggone. Ana apa sing beda? Afdhalul dzikri falam annahu kae musuhku la ilaha illallah. Aku ganti hasbunallah ora. Paling sing beda mung gerakan ndase tok. Kaya Mbah Fadli kali kula mesti beda lah dikir. Ana wong dikir kula macam-macam lho. Ana sing mantuk-mantuk afdhalul dzikri falam annahu la illallah. Ana sing miring afdhalul dzikri falam annahu la illallah. Sing kaya entung ya ana. Afdhalul dzikri falam annahu la illallah. Sing mantep pol ya ana Mbah. Afdhalul dzikri falam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. Sinten niku? Sing ora kebagian BLT. Jadi mau mantep nih ya. Sing cuwete pol ya ana. Afdhalul dzikri falam annahu la illallah. Sapa kuwi sing entuk BLT? Jadi Bu Camat lah pengen ngerti, nah, keduman BLT apa ora deloken sangka dikire yo. Sing kemuwayu yo ana. Afdhalul dzikri falam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. Sapa kuwi? Al-Fadli.
Anu, dia ajudanku. Aku njaluk duit tak nyangoni Mbah Al Fadli kene. Tak sangoni. Sangoni Mbah, sangoni. Sing akeh. Engko tak kei kuwi kaget. BLT matamu ngawur. Kiye BLT. Nyoba tak kei 500.000 Mbah. Tak takon Mbah, lah tak kei dhuwit 500.000 dihitung tumbas napa? Malah tuku slot ki kepiye ta slot ki? Untuk Mbah Al Fadli 500.000. Iya. Daripada aku mulai diperanguti. Ya Allah, pengajian amplop era jelas malah dirampok karo Al Fadli, ya Allah. Gitu kok apa Mbah? Slot. Alhamdulillah. Saya ingin guyang-guyu mau merengut. Malah bengok karo kanca, info tambahin dan nakal-nakalane info nih. Ya Allah. Karomah. Yang sudah meninggal saja masih punya karomah. Mila awake dhewe le nyuwun sewu. Ayo latihan supaya Allah kasih karomah kepada kita. Loh, kan wali ki kadang-kadang tekone wis usia lanjut baru diangkat dadi waline Gusti Allah. Wali ki lak wasile oke le. Ana wali mergo sedekahe. Lah mila kan aku nyedekahi Mbah Al Fadli dalam rangka OTW jadi wali le. Tapi ra ono wali mergo kakean nampa duit ki ra ono Mbah, ra ono ngono kuwi. Tenan mbah aku tak balekke kok Mbah ngono kuwi Mbah. Ora Mbah. Wong aku wingi pengajian ning Surabaya ana jamaah tak kaya duit mulih wonge setruk. Ora Mbah, ora. Mbak Al Fadli jawabannya ora urusan. Ana wali mergo bojone galak, ana wali mergo ahli sedekah, ana ahli mergo ahli ibadah, wis macam-macam iki lah. Sapa ngerti bisa ana wali mergo seneng jaga kiai dari saka Banser. Amin. Oh. Sapa ngerti lah wong Banser saiki iso dadi wali kota Gresik. Oh. Tahun 2200 umpamane kan ra ngerti. Kae pecine NU, Masya Allah. Sing pecine NU kula dongake mlebu surga. Amin. Pecine. Niku nggih. Ittaqu firasyatal mukmin fa innahu yangduru binurillah. Lah iki sing salah tak lurus kiriyen. Lah mau saiki cangkeme dukun napa? Kanjeng Nabi aja bisa salah kok. Loh, wis salah meneh kowe. Ora mungkin Kanjeng Nabi niku salah. Kanjeng Nabi niku lak maksum. Dijogo karo Allah. Kanjeng Nabi niku nggak mungkin salah, Kanjeng Nabi niku mesti surga karena nggak mungkin berbuat dosa. Kok cangkeme Samsudin niku Kanjeng Nabi tahu salah, sing salah ki cangkemmu Din. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat An-Nas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah. Halah, jaga sembung makan nasi pinco, nggak nyambung, cok. Kula lucu meneh Mbah, di tag teng akun Instagram, Miftah ki ngawur. Quran itu juga dukun. Apa? Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa. Syifa itu artinya ayat perdukunan. Ya Allah, niku jenenge pemerkosaan ayat. Kok iso syifa darani dukun niku saka ngendi? Sing dimaksud syifa itu bisa jadi syifaul qulub. Tapi juga bisa jadi untuk menyembuhkan penyakit. Mila napa jenengan galau, ora napa BLT daripada atine gamang maca Quran. Idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatu zadatuhum imanan wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Artine nyaman. Kok diartekke perdukunan niku lho. Lho mila ngrusake dukun niku teng mriku niku lho, Pak. Mila kok kula wani musuhan ki mergo niku. Awas kowe tak santet. Halah. Nyuwun sewu. Umpama santet ki ampuh tenan, mbok kuwi sing maling-maling Bondok Negoro ki santeten. Ha ora li?
Lah memang kowe nyuwun sewu, lah nganggo bal-balan, nganggo dukun iso menang. Lah nyatane Indonesia ora tau mlebu Piala Dunia. Mbok ya di piye carane Indonesia iso nglawan Brazil, tapi nyuwun sewu hebat Indonesia niku. Brazil ora tau ngalahke Indonesia. Brazil pernah ngalahke Jerman, Brazil pernah ngalahke Prancis, Brazil pernah ngalahke Italia, tapi enggak pernah mengalahkan Indonesia. Kenapa? Karena memang enggak pernah bertanding. Ora tau pedhol kok menang lho. Oh, tenan. Wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwat. Lah, Gus, lah kaya awake dhewe niki ora nabi ora wali. Napa saged nampa fadilah pangeran? Iso. Miftah iso menehi fadilah al-fadli. 500.000 je. Tambah meneh. Kopi adem kok nambahi 500.000 meneh lho. Apa yang Allah berikan kepada orang-orang yang beriman? Namanya maunah. Mila Nabi Muhammad nanti dawuh, wallahu fi aunil abdi maka al abdu fi auni akhi. Demi Allah, Allah akan menolong hambanya manakala sang hamba mau berbagi dengan saudaranya. Wong sing diwenehi maunah kali Gusti Allah niku sinten? Kawulane Gusti Allah sing seneng tetulung marang liyan. Jenengan gelem menehi pitulungan marang wong liya, Allah barang menehi maunah kagem panjenengan. Mila jenengan rasa kaget, ana gempa bumi makame wali ora rusak, ana wong soleh omahe ora rusak. Kayak kejadian terjadi di Semeru Lumajang. Begitu Gunung Semeru meledos, dor, kaget meneh. Niku ana omahe wong Lumajang, kula undang teng acara TV kula napa? Omahe belas ora rusak, Pak. Padahal nyuwun sewu liyane rusak kabeh, genteng rono sing mlorot, peduse rono sing mati, padahal liyane mati kabeh. Niku ingkang dipun arani maunah. Sing sering kula critakake niku, kula mbiyen duwe guru niku Gus Maksum. Gus Maksum niku kancane bapak kula mondok. Beberapa kali bapak kula niku cerita babakan Gus Maksum. Kula pas sowan-sowan Kiai Jawa Timur kentekan duit, kali abah kula didhawuhi le. Lah kowe engko kentekan duit, njaluk sangu Mbah Maksum. Akhire kula sowan teng Lirboyo. Lah kula dereng matur, Abah Maksum wis ngendikan kowe mesti kentekan duit. Nggih Kiai, ketok rupamu kaya kotak infak. Singkat cerita, Gus Maksum niku mlebet kamar njikuk pincuk pisang. Le, nyoh sangumu gawaran mulih. Ning nasihatku siji, pesenku siji, aja mok buka sadurunge ketemu abahmu. Kan abah kula teng Lampung, wong kula niki asli Ponorogo lahir teng Lampung, Puja Kesuma, putra Jawa kelahiran Sumatera. Lak santri kula Indo Pakistan, ibune iblis bapakne setan. Santri kula niku kathah, mbah kula ora ngerti bapake sapa, mabuk moro-moro ning pondok pengen diangkat dadi santri, yo tak tampa. Wong pengen belajar ngaji kok dingel-ngel. Mabuk, nganggo narkoba, tak tampa, syaratnya siji kowe ninggalke narkoba, nggih dadi santri. Mila Indo Pakistan. Lak kula Puja Kesuma, putra Jawa kelahiran Sumatera. Mbah kula niku teng Ponorogo. Mbah Muhammad Besari. Muhammad Besari duwe anak namanya Kiai Ilyas, Kiai Ilyas duwe anak namanya Kiai nyuwun jauh, Kiai Ilyas duwe anak namanya Nyai Madarum, Nyai Madarum duwe anak Kiai Karyonawi, Kiai Karyonawi duwe anak namanya Kiai Jalal Iman, Kiai Jalal Iman duwe anak namanya Muhammad Boniran, Muhammad Boniran duwe anak namanya Muhammad Usman, Muhammad Usman duwe anak namanya Muhammad Muradi, Muhammad Muradi duwe anak namanya Miftah Maulana Habibur Rahman. Nah, Miftah, Muradi, Usman, Boniran, Jalal Iman, Karyonawi, Nyai Madarum, Kiai Ilyas, Mbah Muhammad Besari, duwe bapak namanya Anom Besari, duwe bapak namanya Abdullah Mursad makame teng Kediri, duwe bapak namanya Raden Demang, duwe bapak namanya Pangeran Demang, duwe bapak namanya Ratu Jakulo. Jajal, kowe mbahmu urut pira? Tak wene 1 juta. Ayo kaya aku mau. Ora apal li Fadli, ora apal, ora apal. Mbah Al Fadli ora masalah, ora apal 500.000 ngono. Akhirnya kula mulai nuwun sewu Mbah, numpak bis kula nggo pincukan saka Gus Maksum niku lho keramat. Niku mungguhe Gus Maksum niku keramat, mungguh kula maunah. Untuk saya itu maunah pertolongan dari Allah.
Tapi apa yang diberikan oleh Gus Maksum kepada saya itu bentuk karomah. Wah, akhirnya nyuwun sewu. Numpak bis orang bayar, mlebu rumah makan mangan orang bayar. Akhirnya kula semakin cinta kali pincuan tak ombang ambung. Muah, muah, muah. Numpak kapal feri Merak Bakauni ora kon bayar. Begitu nyebrang Bakauni ngojek karek rong jam neh dugi daleme abah kula penasaran iki sak janjane isine apa. Kula buka, ternyata isine napa? Telek pitik. Ora kok telek pitike sing ampuh, tapi dungane Gus Maksum. Kemudian ditambah dengan ketaatan seorang murid kepada guru. Akhirnya kula mbaten, lha ndene mung telek pitik. Wis tak ombang-ambung. Akhirnya kula ngojek tekan ngomahe abah kula tukon bayar karo tukang ngojek. Soalnya pesannya Gus Maksum ono apa? Aja mau buka sadurunge ketemu bapakmu. Luntur tak buka kok. Niku karomahe Gus Maksum maunah untuk saya. Kok saiki nyuwun sewu? Wong kebal kok dipamer-pamerke. Niku jelas mboten maunah. Maunah ki ra iso didemonstrasikan le. Mila kaya banser umpamane latihan ilmu hikmah kowe kebal. Iso kowe kebal. Mung pesenku siji. Aja mok pamer-pamerke. Ngabar lah mau pamerke mbok tenan. Kula niku dalam sejarah tahu dibacoki wong. Yo alhamdulillah ora apa-apa. Padahal kula ora tahu latihan ilmu jaduk. Kula niku lah rambutnya gondrong macam-macam namung gaya mawon. Napa, Mbah? Kurang ajar Mbak Al-Fadli, men ketok ganteng. Dasare kula ganteng, Mbah. Kula niku mbiyen gondrong pertama tahun 2000 gara-gara kula ngaji teng lokalisasi. Terus kula potong tahun 2006 gara-gara 2004 gara-gara kula rabi kali bojo kula mbok rambutmu dipotong le men ketok rapi. Oh ya, manut karo maratuwa kula. Bar niku maratuwa kula tak apusi. Diapusi napa wong kula ora duwe napa-napa to. Akhire kula urip melu maratuwa kula. Kan tak apusi. Kula mau 5 waktu niku, madhep-mantep mangan melu maratuwa. Bare M10, madhep-mantep mangan melu maratuwa muring-muring menantu meneng mawon. Bare M15, madhep-mantep mangan melu maratuwa muring-muring menantu meneng mawon, maratuwa mati menantu melu marisi. Maratuwa kula namung kondo, "Miftah, napa Pak?" M1, "Napa?" "Matamu." Oke, ngono. Akhire kula gondrong meneh. Tahun 2004, 2006 bar gempa bumi nika dugi sakniki. Berarti pirang tahun niku kula gondrong. Wis akeh tahun. Kowe ngopo meneh? Kamu sok pengertian kamu. Salaman meneh. Nggih. Pun kula ijazahi donga lak jenengan lajeng ngunjuk banyu. Ngunjuk kopi, banyu putih napa ajeng meresanten niku mangwacake donga niki. Diwaca bareng-bareng bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'al hadal ma syifaan likulli da'in innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ja'al hadal ma syifaan likulli da'in innaka ala kulli syai'in qadir. Sepindah melih. Allahumma ja'al hadal ma syifaan likulli da'in innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, semoga Engkau menjadikan air ini obat dari tiap-tiap penyakit. Sesungguhnya Engkau yang Maha Kuasa. Diwaca ping 3 diwacake Al-Fatihah mau ombe. Niku dadi obat. Termasuk jenengan meresanten niku ditungake. Jenengan mangkat anak sekolah mangkat didongake. Dongake dhewe mawon. Ora ketemu kiai, dongake dhewe. Tambahi Fatihah. Fatihah niku ampuh. Ana kopi panas mau wacake Fatihah ping 100 langsung ngadem. Lah Mbah Al-Fadli pengen ketemu malaikat, tak ijazahi Mbah. Maca Fatihah ping 100 tanpa ambekan. Telah meninggal dunia dengan cengep-cengep Muhammad Al-Fadli. Wis 500.000 bebas. Ya Allah Mbak Al-Fadli. Iki kopine enak iki, lumayan iki. Bismillah.
Mbah, jadi orang itu cukup seperti kopi, Mbah. Hitam dan pahit sih, tapi banyak yang mencintai. Iya. Ibu-ibu tahu kenapa kopinya pahit? Karena manisnya kamu habiskan. Iya. Tapi bohong. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Rasulullah. Ayo. Ya Habiballah. Ya Rasulullah. Ya Habiballah. Muhammad Ibni Abdillah. Muhammad Ibni Abdillah. Muhammad Ibni Abdillah. Pulau ileke supaya jenengan kelingan karo masjid, kelingan mati. Kung tunahaitukum an ziyaratil kubur fazuruha. Supaya kowe cangkeme ngopo meneh ae. Yen wis mati pondo ra melu. Ngopo ra melu? Dijaluk al-fadli. Bojo ayu wis ana sing nemu. Sapa sing nemu? Al-Fadli meneh. Sing ning kubur rasane lara anak bojo ra tau ndonga. Sing ning kubur padha tangisan anak bojo rebutan warisan. Ya Rasulullah. Hop hop hop. Sing kene ya Habibullah kene salamun ngalih ki cangkemmu ngopo to, Cah? Ora nyambung belas ki lho. Kerwatul. Wah, aku lak bengok meteng-teng malah ngalamona. Iki kok ngendi lho? Ora nyambung belas iki lho. Ulangi, sing bengoke banter tak dongake, masalahe rampung. Sing ora bengok mulih tambah masalah. Ya Rasulullah. Ya Habiballah. Ya Rasul. Ya Habiballah. Muhammad Ibni Abdillah. Muhammad Muhammad supaya anak-anake gelem dongake sing tuwek. Anake tak dongake. Bocah cilik diwulang ngaji, sesuk yen gedhe dadi kiai. Sing kono kok ora ngaminke kepiye to kayak iki? Ah, telat malaikate minggat yu. Pengen mboten anake dadi kiai. Sing kono ya lho. Pengen mboten anake dadi kiai. Pengen anake dadi kiai napa polisi? Halah tenane rupamu. Dadi kiai ya apik, dadi polisi ya apik. Sing penting ora kaya Sambo ya. Mesake aku ki mbela kanca-kanca polisi, Cah. Sing salah mung kelakuane Sambo, polisi sak Indonesia disalahke kabeh, ada-ada saja. Kan mesake kowe Pak Kapolsek yo ndan yo, wong ora salah melu-melu yo ndan yo. Mila mendingan pangkatnya cendak dan sama tapi selamat daripada jenderal mlebu penjara. Iya. Mesake sing salah Sambo, kabeh wong disalah-salahke. Sampai tonggoku ki lho ndan polisi, anake mlebu sekolah. Diloke karo kanca-kancane, Sambo. Kan ngawur ngono lho. Salah wong sijuk kabeh wong disalah-salahke.
Piye-piye sakniki jenengan ra percaya kalau polisi kuwi penting. Jajal ning Gresik sebulan ra ono polisi, sebulan. Oke cah nom meteng tak kandhani. Nah, tanpa hukum ya padake. Tak belani Pak Kapolsek. Senajan kowe ra urun Pak Kapolsek. Merdeka. Diamin nggih Bu ya. Dadi Kiai amin nggih. Diulangi ya. Diamin nggih ya. Bareng-bareng ya. Yang kompak ya. Prok jadi apa? Kok Pak Tarno gitu Kiai? Yes, minimal kayak Mbah Al-Fadli lah. Mbah Fadli temen iki Mbah Mudin. Oh Mudin. Oh mboten. Delok akikmu Mbah. Ya Allah. Ketoke batu nisan niki. Oh sang Kiai Mahmud. Cincin ngene iki lho Mbah. Ngene iki. Malah ngomong pamer, copot isin aku. Muga-muga keri tak nggo meneh. Pengajian amplop tipis jaluk Fadli malah kehilangan cincin aku. Dikake Fadli. Ya ora pantes tangane meletek-meletek kok enggak koyo ngono. Bocah cilik diwulang ngaji sesuk yen gedhe dadi sifat kleru dadi kiai amin urip pisan aja mung dolanan ayo sregep derek pengajian urip pisan aja mung dolanan ayo sregep derek sholawatan ya Rasul Allah Muhammad salah satu coro supaya kula panjenengan sami pinaringan pitulangane Gusti Allah alias maunah niku nyapa nyedak karo masjid. Lah supaya gelem mangkat ning masjid carane pripun? Kelingan mati. Wong niku ora gelem nyedak karo masjid soalnya ora tau kelingan mati. Sing diling-eling mung mall karo pasar. Sakniki wong wedok wis ora tau ning mall. Soalnya apa? Bukan nggak pernah belanja, bendino kiriman tiki teko tak kandhani. Paketan tok bendino. Maka nyuwun sewu jalur komunikasi supaya cepet pikantuk pitulangane Gusti Allah. Amaroni Robbi an uksiro qala la haula wala quwata illa billah. Tuhanku memerintahkan kepadaku kata Nabi memperbanyak membaca kalimat la haula wala quwata illa billah. Gantung ke harapanmu ke masjid. Mila bocah-bocah nom milo le, lak kowe pengen naksir karo bocah wedok, kamu katakan di hadapanmu aku malu memandang wajahmu. Tapi di hadapan Tuhanku, aku tidak malu-malu menyebut namamu untuk kujadikan istriku. Jadi semua apeli Allah le orang maratuamu. Lak calon maratuwa ki matre, mau parani mesti kowe takoni le banter gajimu piro, kerjamu apa. Maka kamu perlu taklukkan hati calon mertuamu tidak dengan mendatangi rumahnya, tapi mendatangi rumah Allah Ta'ala. Kok wis mau dongake tetep ora ditampa. Kamu katakan sama calon istrimu, jika surat Yusufku tidak mampu meluluhkan hatimu, izinkan kulantunkan surat Yasin sebagai penutup kisah hidupmu. Mudiar mudaroh kowe. Mangkat ning masjid. Bukankah kita diingatkan oleh Ibnu Athaillah, ma tawaqqafa matlabun anta tolibu bi rabbika wala tayassara matlabun anta tolibu bi nafsika. Semua permintaan yang digantungkan kepada Allah tidak akan pernah terhenti.
Tidak akan pernah terhenti sebuah permintaan ketika kamu gantungkan kepada Allah. Dan tidak akan pernah menjadi mudah sebuah permintaan ketika kamu percaya dengan kemampuanmu sendiri. Toh kemudian dikatakan Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala roda lima qadaita wala yang fa'udal jad mingkal jad. Pengen pikantuk maunai Allah ning masjid li. Aku ki bersyukur Bu, kacilik manggon kula ning masjid. Zaman kula kali wong tua kula manggon ning masjid, biyen rong ana listrik ana ning ublik. Ning kene jenenge napa, Mbah? Sentir niku napa? Ublik. Ublik. Kula mbiyen turune ning napa, Mbah? Beda Mbah kok oncor, oncor iki takbiran ki oncor. Wo, kene 500.000 balik iki. Salah. Kok oncor iki lho. Ublik. Kula niku lak turu ning masjid Mbak mbiyen ublian, begitu tangi. Ya Allah, irunge ireng kabeh tekan. Begitu mondok kula turune ya ning masjid. Soalnya kula kelingan, yaumaladilla illa dilluh, satu hari di mana tidak ada pertolongan dari Allah. Salah sijine napa? Rajulun qalbu mu'allaqun bil masajid. Seorang laki-laki yang hatinya tergantung dengan masjid. Kula turu ning masjid, kuliah manggon ning masjid 4 tahun setengah. Ngepel WC, khotbah, adzan, gugah-gugah sahur. Delalah nyuwun sewu wong kampung sing kula nggeni masjid niku pelit banget. Ben gugah-gugah sahur ora ana sing ngeteri sahur. Padahal ben bengi kula gugah-gugah. Bapak Ibu ingkang dereng sahur kula aturi enggal-enggal sahur. Ora ana sing ngeteri. Akhire gugah-gugah kula ganti. Bapak Ibu kula dereng sahur. Delalah kula oleh mara tuwa takmir masjid. Akhirnya kula iso bangun masjid. Soalnya kula kelingan. Rajulun qalbu mu'allaqun bil masajid. Duwe masalah, sungkem ning masjid. Ya Allah kula duwe masalah. Sing sering kula critake, kula duwe jamaah teng Surabaya, umure 35 tahun ra rabi-rabi. Ora rabi mergo ora gelem rabi, tapi mergo ora ana cah wedok sing gelem dirabi. Soalnya apa? Modale ra duwe, modele ora mlebu. Loh, kan rabi ki duwe modal duwe, modale ana modele mlebu. Lha cah banter tak kandhani, nikah niku syaratnya namung kalih. Kalih sinten? Telepon kula, "Bah, kula pun isin. Ibu men bola-balik ngonekke kula umur kula 35 tahun. Jarene kon padha karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi umur 20 tahun rabi, kula 35 tahun dereng rabi." Oh lah kowe pengen padha karo Kanjeng Nabi, pengen rabi umur 20 tahun, saiki umurmu 35 tahun rong rabi, berarti kowe dolah bid'ah dolalah. Bid'ah dolalah tur mesake aku. Ha 10 tahun nih nganggur 35 tahun. Akhirnya kowe dolanan ning pondok Yogya, tak kandhani supaya kowe cepet rabi. Akhirnya nyuwun sewu mangkat numpak kereta ning Yogya. Telu. Akhirnya kula wacake niki wau. Salah satu makalah Ibnu Athaillah mata waqafa matlabun. Kemudian yang kedua napa kula kandhani, "Re, arih nafsaka minat tadbir." Istirahatkanlah dirimu dari ngatur. Menungso rasa kakean ngatur. Urip niku wis ana sing ngatur. Menungso sak madya derek aturan. Jodohmu diatur karo Gusti Allah. Lah kowe enggak berjodoh, barangkali kamu yang susah diatur. Kula pripun Mbah? Pasrah karo Allah. Mulai tak ijazahi salat tahajud, salat malam 7 malam berturut-turut. Pasrah karo Allah. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Wong iman kuwi tawakale mung karo Gusti Allah, ora karo hansip tak kandhani. Ingat, kita hari ini hidup di zaman tangan kanan pegang sendok, tangan kiri pegang HP, jodoh tetap di tangan Tuhan. Akhirnya nopo bocah niki mulih, "Mbon Mbah kula manut." Dongane piye, Mbah? Sak iso-isomu, sing penting donga njaluk jodoh. Kadang-kadang kowe perlu ndonga karo guyon karo Gusti Allah ki ra apa-apa. Wong Gusti Allah ya iso diajak guyon. Kaya dene nyuwun sewu waliullah jenenge Barah yang hidup di zaman Nabi Musa. Nabi Musa bertanya ketika diperintah oleh Allah untuk minta doa kepada Barah. "Tuhan, kenapa saya minta doa kepada Barah? Innahu yudhikuni fil yaumi salasa marrat." Karena Barah wali Allah bisa membuatku tertawa sehari minimal 3 kali. Jadi nyuwun sewu, Pak, Gusti Allah ki iso diajak guyon. Akhirnya apa? Bocah niki mulih ning Surabaya ben bengi salat tahajud. Kula kandhani, salat tahajud 8 rakaat mok tutup witir. Ngoten Mbah, nggih. Bila perlu hajat, nggih. Akhirnya mangkat ning masjid, plek malam pertama ndonga, "Ya Allah, bila dia jodohku jadikan dia istriku ya Allah. Bila dia bukan jodohku, mbok dicek lagi ya Allah."
Hari kedua mangkat meneh, wet ning masjid jam 2 bengi. Pokoke kowe kudu istiqomah jam 2 terus, ora kena telat, ora kena disiki. Nggih, jam 2 mangkat meneh. Ya Allah, bila dia jodohku jadikan dia istriku ya Allah. Namun bila bukan jodohku, cabut saja nyawa jodohnya ya Allah. Mangkat meneh, ndonga ya Allah, kula seneng kali mbake ya Allah. Lak mbake mboten purun adine ya ora apa-apa ya Allah. Wis. Mangkat meneh, ya Allah kula golek bojo ingkang SDSB, semok depan semok belakang ya Allah. Kalau nggak mau minimal yang STNK ya Allah, setengah tua yang kenceng ya Allah. Lah ora ono STMM ya ora apa-apa ya Allah. Apa kuwi setengah tua meh mudar ya ora apa-apa ya Allah. Terakhir tunggu. Ya Allah, kula pengen rabi sing penting wedok ya Allah. Pun manut. Malam ketujuh Pak mulih teng daleme bar subuhan, matane ngantuk ndelalah, ndonga njaluk bojo wedok ning ndelalah ning dalan, sikile dicokot ula, ndelalah ula wedok. Pingsan gawa ning rumah sakit. Ngamuk, ya Allah kula niki njaluk bojo wedok malah kula dicokot ula wedok. Dia lupa, wa asa ang tuhibbu syai'a wa huwa sarul lakum. Niscaya kamu akan mencintai sesuatu padahal itu buruk bagi kamu. Wa asa ang takrahu syai'a wa huwa khairul lakum. Dan niscaya kamu akan membenci sesuatu padahal itu baik untuk kamu. Begitu mlebu rumah sakit, disitulah cerita cinta dimulai. Iya. Ning rumah sakit ketemu karo perawat wedok ayu gadis rong duwe bojo. Berhari-hari di rumah sakit didelok, masuk dek beda karo rupamu dina minggu ra masuk. Waiting tresno jalaran saka salah, waiting tresno jalaran sangka dicokot ula. Sing lanang arepe ngomong ora wani, rumangsa modale ra duwe modele ora mlebu. Sing wedok arepe ngomong ya ora wani, mosok wong wedok ngomong dhisik ndrane kemenyek. Akhirnya hari terakhir ning rumah sakit sakniki Pak niku modele kamare niku diwenehi sound system, nggih muter lagu supaya pasien ndang mari. Ndelalah ana lagune Ida Laila. Wah, lak sing tuwa-tuwa ngerti niki. Rasa cinta pasti. Sing jawab mesti tuwa kuwi. Begitu krungu lagune Ida Laila, langsung sing lanang bengok, "Dek, aku seneng karo kowe." Sing jawab, "Aku yo Singkat cerita rabi Pak, bermula dari dicokot ulah. Manut karo kesane Gusti Allah. Mila sing jomblo-jomblo tak dongake muga-muga mulih pengajian balik ning masjid wa ala rabbihim yatawakkalun. Maka saya ucapkan selamat atas tasakuran Masjid Al-Falah. Masjid kebahagiaan. Berarti nyuwun sewu, wong sing mlebu masjid insyaallah bahagia. Dan ingat, hati yang bahagia adalah obat. Mila sak kesel-kesel awakku, aku jek iso guyu. Soalnya apa? Hatiku bahagia. Walaupun uangku diminta al-fadl 500.000. Balekno ae jarene. Sampun jam setengah kalih, pengajian sampun paripurna. Kan aku capek. Lah kowe ngono penak delokan sing lemu iki lho, pengajian ngene iki delokan iki lho. Ya Allah, sing ngisor tiyang iki lho, ya Allah. Wah. Jam 12, mun rampung. Ndonga bareng-bareng bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah, Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah, Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah, Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah, Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah, Allahumma rzuqna bi alfi alfi quwwah, Allahumma rzuqna bi alfi alfi barakah, Allahumma rzuqna bi alfi alfi karamah, Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah, Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik walhamdulillahi rabbil alamin. Masyarakat Cerme matur nuwun, hadanallahu wa iyyakum ajmain wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.